Dandang gula leluri budaya Jawa karipta dening Dr. Andes Kanjeng Raden Haryo Tumenggung Dwija Wijnanagara. Pamintaku marang siswa siswi naluri budayaning bangsa mreh maju sekolahane lan jumbuh kang kinaya visi misi tansah kauti breh kamulyaning siswa bekti mring yang agung, cerdas tangkas berkualitas, guyub rukun dadya jalma tama yakti, luhur bawa laksana.